Lho, pacul lan capingku ana ngendi? Batine Barjo. Saelinge Barjo, caping lan pacule mau diseleh pojok pedhokan sawah sing dina kuwi lagi digarap. Dheweke durung lali yen anggone mangkat menyang sawah udakara jam 3 sore mau karo mikul pacul lan kegudhun caping. Leren garap kedhokan, capinge dicantolake doran. Apa kira-kira dicangking bali marjan ya? Barjo ndumuk marjan, awit sing paling cedhak karo sawahe ya mung sawahe marjan. Apa maneh nalika arep ditinggal mau, marjan lagi nyilekake banyu. Satemene ana wong liya uga sing beneri nggarapi sawah. Nanging jarake adoh, mukal yen kober ngopeni pacul dalah capinge Barjo. Sing rada digumuni Barjo ya kene mung ditinggal menyang omahe warga ing sebrange sawah sedhela wae pacul lan capinge kesusu dicangking bali dening marjan. Mengko gek digawa wong. Ning apa iya atase pacul wis guwang wae kok dicolong. Barjo bingung. Arep takon ya takon sapa? Jer wancine wis manjing surup. Neng sawah kuno wis ora ana wong siji-siji ya. Apa dheweke sing lali nyeleh? Kanggo mbalekake pengeling-elinge, Barjo lungguh ana galengan pojok kedhokan. Saelinge Barjo, nalika lagi ngaso saka anggone macul mau, dheweke lungguh ana papan kuwi. Ora ngerti santen parane, gumadaan ana bocah cilik ote-ote nangis ngguguk ana sandingi. Barjo jembul. "Sopo jenengmu, Le?" ditakoni Barjo. "Jenengku Narpo, Lek Barjo." Barjo kaget. Teko bocah iku wis weruh jenenge. "Omahmu ngendi?" takone Barjo meneh. "Omahku lor kono, Lek." "Ya kene kowe nangis." "Aku lagi kesusahan, Lek." "Susah gini yo. Tanggaku saben dina mung pagedon, nanti aku risih. Arepku ngono arep gawe lerem, jebul aku malah disrengeni nganggo dipisuhi barang. Jarene aku iki asu. Tulung, Lek, wong-wong kae pisahen timbang soyen godro anggone pengkerangan." Nene wae, laporo RT dimen dirampungi perkarane. Pamrayogane Barjo. "Pak RT ora kacunggah, wong malah arep dibacok yen kumo wani misah." "Loh, kok galak banget tanggamu kuwi?" "Iya, Cilik. Mula tulung pisahen, mbok menawa yen karo sampean njur luluh atine." Bocah iku merorepo. "Lah wong RT wae ora digape, apa meneh aku? Ora ya malah dibacok sisan." "Wis to, Lek, pokoke sampean kudu melu aku mrono. Aku yakin mengko yen ana sampean anggone padu padha leren." "Mengko dhisik, kowe iki anake sapa?" "Ora penting sapa bapak lan simbokku. Sing wigati enggal pisahen sing padha begelut kae." "Janjane perkarane apa to? Kok tanggamu nganti tukaran kaya ngono kuwi?" Barjo ngresih. "Jare do rebutan warisan." "Ayo, Lek, aja kesuwen." Bocah iku nglandang tangane Barjo uwal saka pedhokan. Barjo ora bisa nulak kekarepan bocah cilik kuwi. Barjo dadi kaya kebu lagi diceneng keluhane. Manut miturut tuturi lakune bocah ote-ote iku. Sing digumuni Barjo, dalan sing kulino diliwati menyang sawah iku rungkut lan kebak grumbul. Nanging sore kuwi saka rumangsane lurunge katon sumilak padhang lan resik gengrining. Tekan papan sing dituju kahanane sepi. Ora kekrungu ramene swara padudon. Sing ana mung wong-wong ngadeg karo tumungkul sajak lagi ngembeng susah. Kabeh jinem.
siji wae ora ana sing ngaruh-ngaruhi tekane Barjo. Sing gawe gitoke Barjo mengkirik, Gundul Bajin lan Banger caruk puwer karo wangine kembang kenanga dalah menyan diobong. Ambune sumrebel mbulep irung. Ing papan kang rada mojok ana wong wadon rambut gimbal. Sandang penganggone rowak-rowek, nangis nglulu kaya ngrungkepi layon. Barjo kaget digiret nyedhek. "Ana apa iki?" tapane Barjo marang sing lagi nangis. Wanita iku wangsulan menawa bojone koncatan nyawa merga dipilara dening sedulure lanang. Nalika Barjo aweh pamrayoga supaya Rajapati iku dilaporake pangarsane desa kono, Narpa si bocah ote-ote kandha menawa sing mrajaya sisihane wanita iku ya pangarsane desa. Narpa njaluk marang Barjo supaya sabiyantu ngubur jisime. Gendeng ora ana piranti, mula Barjo ngakon Narpa supaya njupuk pacule sing ditinggal ing pojok bedhokan. Narpa gagean jerantal. Prasasat mung sak gebyare tatip, Narpa wis bali meneh karo nggawa pacul lan capinge Barjo. Barjo banjur nduduk lemah. Wekasane mayit iku bisa dikubur nadyan tanpa kathik didusi lan dipocong kaya lumrahe ngrumat jisim. Rampung ngrewangi ngubur jisim, Narpa ngulungi ali-ali marang Barjo. "Matur suwun ya, Lek. Aku ora bisa aweh opah apa-apa. Iki kanggo ijole kesel." Barjo mung manut. Ali-ali pawewehe Narpa mau dienggo ing driji kiwa. Rehne anggone sabiyantu rampung, Barjo banjur balik menyang kedhokan. Ing kono dheweke sumurup, pacul lan capinge wis ora ana. Rehne wancine saya bengi, Barjo banjur klunuh-klunuh mulih. Pacul lan capinge bakal digenahake marang Marjan. Mbok menawa Marjan nyangking mulih pacul lan caping mau, merga dikira keri. Tekan lurung sing tumuju omahe, Barjo kebarengan dampyak-dampyake warga sing sajak bakal nekani tahlilan. Ketitik saka nganggo sarung, kopiah lan klambi lengen dawa. Gumune Barjo, wong semono akehe mau ora ana singgape marang dheweke. Aja kok aruh-aruh. Barjo saya gumun bareng ngerti lakune wong-wong mau jebul padha tumuju omahe. Bengi kuwi omahe Barjo padhang. Balene digelari kloso. Kursi-kursi tinata rapi ana teras. Anehe nalika Barjo mlebu plataran, wong-wong sing ana kono ora ana sing nyemantani. Kabeh padha ibut karo gaweane dhewe-dhewe. Barjo nyoba nyeblek pundake sedulure sing lagi angkat-angkat kursi. Bareng karo kuwi, ali-ali pawewehe Narpa sing pancen rada lodhok mlepik saka driji. Sakala wong-wong sing maune padha ibut tandang gawe iku mandheg. Ora suwe banjur maut karo pating jlerit kamiweten. Barjo urip meneh. Barjo dadi demit. Arwahe Barjo gentayangan. Krungu swara rame-rame ing jaba. Kiai sing kepasrahan mimpin tahlil banjur metu ngirep wong-wong sing mlayu nunjang palang. Sumurup legere Barjo, kiai iku manggut-manggut. Nuli kandha yen kabeh ora perlu wedi, jalaran sing teka iku dudu demit, nanging Barjo sing sawetara dina kepungkur dikabarake mati. Bareng wis ngerti dodok selehe perkara, Barjo banjur nyeritakake lelakone. Wiwit disraya bocah cilik ote-ote ngramut jisim hingga pacule ilang. Kejaba kuwi saploke nganggo ali-ali pawewehe bocah cilik iku blokir wadape dadi ora katon. Yai mau ganti cerita
Yen 3 dina kepungkur, Marjan lan Among Tani sing pinuju mulih nggarap sawah nyumurupi Barjo ngadeg ana pojok pedhokan. Awake kaku, ambekane ora ana. Marjan sak kancane duwe dudutan yen Barjo mati ngadeg. Kunarpane Barjo banjur digawa bali, diupekara lan dikubur. Bengi iki tahlilan 3 dinamu. Yen ngono, kowe disraya lelembut le, diajak ngambah alaming lelembut kono, kandhane kiai kasebut. Barjo ora mudeng. Saka rumangsane anggone ngayahi ngukur jisime wong lanang iku lagi 3 jam kepungkur. Ning, yo kene kok wis 3 dina. Rehne penasaran, jam 09.00 isuk Barjo ndudah kuburan sing jarene kanggo ngubur jisime. Ana polisi loro sing nyekseni pangeduke unduk-undukan lemah sing isih abang kuwi. Nalika anggone ngeduk tekan blabak panutupe pocong, kabeh njumblak. Merga nalika blabake dicongkel, sing ana njero luwangan kuwi dudu jisime Barjo. Nanging pacul guwang sing digoleki. Barjo lali yen sejatine pacule ora kegawa sawise dienggo ngukur jisime wong lanang kang tiwas iku.